Terus kuwi apa mau kebon danu? Jukuke lambang PDI. Sing jenenge pancal panggung ki piye rek? Sing arane pancal panggung kuwi kebo sing sikile putih. Kaya wis sikile ciblek arane ciblek. Kaya pancal panggung. Sikile putih, mung putih te sini panutok ciblek. Ene blek, lek kaya munggah blek kaya ndi. Bisa ya wae ene blek kon mbadhok bae sih blek. Mangan bae ora gede-gede. Tembe bar ngeplok baduk. Kula kawit mau mboten ngeplok-ngeplok kok. Nggih. Nggih. Ketemu malih. Mas Gareng. Mas. Iki wonten mundhut saking lagi sibuk. Samara, Sakinah Mawaddah Warahmah. Saking Mas Panggung, petis manis. Oh nggih. Petis manis. Ya. Petis manis. Tebu sauk asik aja ngucap ora teges tanpa guna Piye penake petis manis sarpo langking sauk aja ngucap yen kok amung samudana Karmancung nyumet rasa kang samar kager wigar pikole dijabi tak ngirup koya petis manis kuwi jenenge kecap. Kecap. Oh, petis manis kecap. Ujarku sambal terasi. Teja bengkok ngirup toya. Nggih. Warane kluwung. Oh. Angger saiki arane pelangi. Pelangi. Kon ngerti sing gambar pelangi sapa arane? Sing gambar pelangi. Apa yo? Anu sini Kak. Sing lukis pelangi sapa? Markoto. Markoto Waduke. Sing lukis pelangi kuwi arane Agung. Goblok. Oh nggih Agung. Pelangi alangkah indahmu. Masa Merah putih. Merah kuning hijau di langit yang biru. Pelukismu Agung. Kowe berarti sing lukis Agung arane. Goblok. dari sing goblok kenyang apa? Nah, iya kon ta wong goblok kabeh. Pelukismu Agung Den. Napa? Iya pelukis Agung arane. Oh kayak gitu ya wis lah. Sing Pengen dhuwur pengen nunge obat tinggi ya modar kon ora. lah terus sing jenengan jare blek kepengin dhuwur nginum obat tinggi kula nggih gelem. Kula ya terus nginum obat tinggi. Ning ya ora apa-apa ora tinggi. Kayak iki ngene apa kurang ndap. Blek. Non. Jebulane laire kon wikinane tangga-tanggane kon pada ngomong ya. Ngomong. Kowe laire kon pancen bener mulane kaya kowe. Kowe ceritane laire kon, kowe jare tanggane kon. Nggih. Kowe ngomongnya jare ana wit-witan gedhe singit nemen. Tuli dungkar rubuh. Lah kowe ana bocah cilik kathok-kanthok gawane lading. Terus sing nuntun kunyuk. Lah kowe kon kowe. berarti kula anak kunyuk. Ya mbok. Angger kunyuk sih napa? Ketek, Mbok. Iya. Berarti jenengan ngerti ketek? Nyong. Ketek ngerti? Ngerti. Jajan nyong tak takon. Iya. Angger ketek menek mudune apane disit? Ya sikile oh. Ya salah. Siapa nih? Ya jajal dipikir ku apane. Tangane. Ya utuh. Awake. Salah. Sing bener pimele nyong tak takon karo kon. Angger anak ketek tuli menek, Nggih. wit-witan mudun. Apane dingin sing nempel lemah? Aja dipikir karepe keteke. Wong arep mikir lakon beken aku ndakan mikir ketek mudun. Arep mudun sikile dhisik yang ngono, ndase dhisik yang ngono, buntute dhisik men ditul-tul natrok, karep-karepe keteke.
Ya pancen bener wong kon ya anak turunan kethek ya mendingan dibelani ya bener. Ya wis. Iya, ora apa-apa. Mau jare turunan asu iki kethek. Sewengi kok ganin turunannya kewan, kok kenyang. Iya. Tolonglah Mas Wawang lah. Ket anu fene jenengan nggih anu mriksani nih ka Mas Wawang. Saking Banyumas. Iya. Nggih. Iya. Ya si Megan mari ngerti lagi nyusoni apa? Megan lagi mentil. Kesel kawit wau. Mau mulai pentas wau. Terus wingi nggih tes pentas jadi tembesan jangkal kula. Anu Mbak Ciblek, saya ke dalam dulu mau mentil. Ya silakan nanti saya nututi. Kon pe jare wingi laris temen ya. Sinten? Dari diundang menteri ya. Nggih. Iya, dari diundang gubernuran apa ya? Nggih. Ya wis muga-muga kon tahun ngarep tak tokakna muga-muga diundang sing Nggih. kuasa ya. Gari ngomong kowe ngesuk mudar iki sing apa? Dadakan diundang sing kuasa jenengan kok ketone karo nyong kok sengit temen sih, Bah. Nyong kurang apa jajal? Tolonglah. Tolong pandangi aku. Ujar kok nyong kurangin apa kali jenengan? Nah, kurang enak ribut. Hari kurna ge kan. Langsung Mbak Megan langsung. Beda pancen aku wis mentil kalau urung. Dung dung. Dung dung. Ya, takoni Ayah. Black sing di Black, takoni Black. Anu dari mana? Aku mau lipstikan dulu sekedap. Oh, jebong Bu Haji. Gebak teh mentil ya kayak gue nganti liven enteng. Dari mana? Anu dari Ini dalam. tadi anu keloni anak saya, Oh, Mbak. ngeloni. Dia pengen Iya. dia minta tidur. Oh, mulane nek ngode anake Rosa melu nang omah bae ngapa? Itu yang nyuruh saya kok. Kangen ya? Iya, supaya anaknya ikut. Jadi Kangen anake apa kangen bibite? Ya loro-lorone teorine carane kayak kue goblok, ora kaya kawan. Takon kok malah goblok kena. Ngono ora tau duwe anak ya. Kula gitu Yang be curiga kono duwe. Lah curiga kepripun curiga napane? Lah kono kaya kowe kon duwe anak gedene sak kue kucing apa primen kon lahir le. Wong kene wis semono ora mungkin. Jangan ngerti tikus. Ngerti? Lah semena kucing gegeden. Tikus sebabaran jebro 5 telu. Ujarku kok Peruntungan ya. nyong karo Megan ujarku ya pada bae menungsa. Kok wah Jan. Bibirnya gitu loh. Cucuk. Kon pengen apa kaya kowe? Angge kula Ya menel kepengin. kepret sisane ngene ta apa? Kepruk. Sengit banget itu dalange karo nyong. Ya ora sengit. Ya nggih lah gara-gara anak Mbak Megan. Angger langka Mbak Megan karo nyong ya sayang. Ya iya, nang iya ulah kamane gua ampet-ampet. Konnya sing terima sadar bentuk ya no. Ya, Ya. lumayan lah. Ngurip-urip. Iki Angger ora wong apa. sadunia, wong wadon sadunia mati kabeh sing urip kontok ya. Laris. Ya ora tak kekisan no. iki aja sia-sia. Mesake ciblek ya kowe, Mbak Megan, Mbak, kula nyuwun sampai nembang, Mbak. Ya. Oke, nembang apa Pak Dalang? Wah, Nutrisirah. Nutrisirah. Terserah kok Trisirah. Waduh, jadi hebat tenanan. Wah, aku nek nyawang Megan terus genti nyawang ciblek jan wah, jan kaya bumi karo lenga. Bumi karo lenga gitu. Mbak Ciblek pengen nembang. Enggak. Oh enggak. Kamu yang nembang aja. Oh saya. Iya. Langgam lagi atau jeneman Pak Dalang? Boleh jineman, boleh langgam, boleh pelok, boleh selindro. Karpet lah. Mungkin jeneman ular kambang Pak Dalang. Ya, bagus. Pelok 6. Pelok Iya. 6. Yang ngendang Mbak Nur lagi? Nggih. Boleh, ayo Nur Mbak ngendang. Nur, ayo Ayo. Nur. Anggere aja ciblek sing ngendang, Bro. Oh iya, Pak Dalang. Saya ini mau megang gong.
Enggak megang gendang tapi gong bisa jadi tempat tidur jenengan kalau dibalik. Oke, jalo banget ya lu. Apa nyujare susu manuk apa nanggon gong? Sesuai kok dirungokna nang kuping panas cucuke ala banget. Ya sabar to, Blek. Sabar keprimen. Jabane gari netes lho disuk nang ana gong. Ayo Mbak Megan. Pinter ngendang lah jan. Siapa sedelo bebasane sampeyan ngondok kalopo rugi yade mengojo hawa nafsune nora nganggo ditimbang bener lupute ya mas milih jalan sing bener aja mingar-mingar yen mingar mundak leblenger yen wis kebacut mong denger ora pati ayu nanging rada manis yo la bapak mane man Yuk. Kendangane saya suwe saya enak, saya mapan. Kendangane kaya wong lanang. Kepenak banget nggih kendangane niku ngendang pinten niku? 5 biasane 10. Sapa? Niku Mbak Nur ngendang. Ndang kok 10. Mboten didol. Nyong melu utang. Ora sae wis sinden laris, sinden lagi naik daun kok kuwi. Lah jeneng kaya uler. oh iya ular naik daun ceking Iya yang pucuk. Nyong karo Mbak Megan ya. Kayak sing nang iklan pucuk Mbak Megan nang dhuwur tiba gedebuke kuwe. oh apa benar kalau di Jawa kalau tangan orang bisa dilihat terus tahu oh ini bisa buat ngendang gitu apa Iya. benar? Bener. Kalau tangan Mbak Nur kan jelas bagus buat mengendang ya. Mengendang, iya. Kalau tanganku gimana? Buat apa? Wah, buat apa aja. Oh, Bisa. Bisa. Terus- Seperti apa? Ya buat mentil lah terutama. Aku tahu Kalau aku- kalau jenengan Iya. yang pas, Pas. yang benar-benar yang sudah langsung jelas kalau saya lihat langsung Iya. pasti sangat bagus buat apa namanya upil. Oke. Ini. Iya. Wong ngupil. Ayu seneng ngupil. Bebasane sume angondoka
Nadyan aku pacutke putri gunung, Pak. Ya. Nadyan aku bocah gunung topang gunungku ora susah katik nganggo bingung yen to tresno karo aku pancen isih dadi lakon ninggal keseliraku ra urane yen bakal lakon pepisahan karo aku moga-moga aja nganti gawe gelo ngerti tinebihna ing rumpeta alah ya mas Ngenananu ya. apa kowe ra kelingan dolan ning omahku ono latar padha lelungguhan kegojekan karo aku. Black, coba kamu nyanyi, Black. Ci. Nembang ya, Black, kayak apa? Non, Kayak wong budek ngomongnya seru. kula kae nembang mungkin anu Mbak Nurhana sing mutung. Ya ora jajan. Nggih mboten non. Rengang-rengang boran jeneng yang apa? Larangan ngoro sareng rengong lah. Oh gagian wong Lah. winginane karo ngising ben nembang. Lah nek kula paling nek kali ngising lah nembang nggih. Nembangnya apa? Nggih nek boten ngising ki boten nembang. Ya iya mulane apa kok ngisingnya keri nembang dingin. Ya nembangnya kena ora ada nembang grenyem. Kejajal kayak Ya. apa gelenyem kayak apa deh. Ya iku wedok. Kayak pan modar ya. Wong penyanyi be pirang-pirang sing dereng nembang kathah. Kula tuli carane mung ngemsi ceritane. Apa? Sing ngemsi lah. Ya. Ke Mbak Nur. Yuk. Tak terima mancing Mbak Nur. Ya. Nggih. Ruduk. Iya. Awi iya ya. Yap. Jen, agemane Mbak Nur sae lho. Napa nggih? Kula kepengin sing nggih iki. Ingkang pundi niki? Sing atus niki bae. Imen. Kula tukang nasi kiwir-kiwir iki. Sesuk gawe. Nah sesuk gawe nglombon. Kon kena sing kiwir-kiwir kaya kowe tapi ndalane ning gulu. Cicirat. Oh, cangking kaya iki. Kon malah kene mbrangkang karo melet-melet.
diseret. Lah iya diseret. Sorna bamen. Mbak Nurana, J dalam. mboten napa-napa. Jenengan ku ayu bae lho jane. Awake. Kula seneng jane. Angger jenengan nun sewu anake kula jan ora jadi penyanyi lah. Lah pripun to? Lebok nang lemari kunci. Kok malah dikunci? Eman-eman lemari kaca jadi kayak permen. Monggo badhe nyekar napa? J, napa Mas Petro? Monggo. Mang pilih sing sampean seneng, sing sampean paling favorit. Oke. Napa? Caping gunung. Oh, nggih. Caping gunung, Wonten ingkang nyuwun caping gunung. caping gunung. Ngersakaken Caping gunung. slendro menapa pelok? Slendro mawon, J. Slendro nggih, monggo Nggih. saged. Ajeng jenggeleng sinten Mbak Nur? Pripun? Ajeng jenggeleng Mbak sinten? Ciplek ingkang jenggleng. Ah, masa jeruk makan jeruk. Dalange seneng temen. Lah ngopo? Lah kula sing jales. Arep jenggeleng dalange. Monggo Mbak Nur, caping gunung. Saben bengi nang perapatan. Slendro menyuruh. Slendro menyurok. Sabar. Jan guyupe ayu kok gumun lah. Nembang karo guyupe ayu banget, apik patut. Apa-apane luwes, luwes kewes gandes. Anggernya luwes kewes kayak kirik teles. Timbang carani nang dalange mengandawak si ora gelek. Boten wong jenengan iki dalu niki kados ana widodari kok Mbak. Ah, masa sih? Iya. Widodari sing paling ora ayu kae sing arane apa Betari Surendra apa sapa kae sing. Dari surga. Dari surga. Men. Ciblek respon lho iki jenggleng mencolot. Kok ora mumbul? Mumbul. Mumbul to. Empun jerone sing mumbul. Jabane kanggo ya keprimen. Jeroane bae. Yen memaja menganggo janur kuning. Hae. Alah, telat. Jeneng keri. Sing keprimen sing ngendangi lah. Sing bener lah. Ngarkirane ora gelem ngendangi yang ana Bali. Iya aja untuk Bali temenan. Nur potoke Nurhana Nur. Mau kirim ke aku. Nah, nggo gare aku Mbak Nur. Mbak, nggo gare aku dipoto nggo kirimna. Iya tak koleksi Nur dadi kok arep ngundang Nur ngomarani kabeh. Kula nggih. Ngapa bukan kamu? Siapa? Tidak ada. Aku juga mau. Saya juga huwe. Wek yang ngono sing penting aku ora wek. Mbak Nurhana sak mangke yuswanipun pinten? 35. 35. Pas. Pas napa? Aku 49 nih. Mbak Ciblek umuripun pinten? Saya masih muda. Pira? 17. 17 berarti kon mangkane kok niki 18 tahun mati kon jatahe. Kurang setahun maning.
Kurang setahun maning ya cepet-cepet sering disengi tanggapan. Iya ning akhirat ya butuh pelawak. Nggih. Boten. Gunung. Enak banget tuh lah. Enak banget. Boneka trombolin. Maning lah Mas. Ayo Mbak Nur. Asik. Sor. Goyang itik. Hae. Jare nyontok kono ora sero, ya wong kon sing arane awak lah kabangkekane kok. Awis lah. Awis lah. Awis lah. Lara Mas Lawis lah. Awis lah. Awis lah. Awis lah. Ujar kurung. Angger ora weruh wujude ta ya kaya Jon. ya. Yuk. Woro guyu woro. Sing ngrebab. Iki maca pat pangkur ya iki. Bawane pangkur ning cara padesan saka Mbah Gesang. Iya. Ya. Panas udan. Panas temenan pancen. Udan panas. Iya. Haling. Caping Hae. Mbak Nur, J dalem. kagungane wayang Bathara Kala diasta teng Klaten nang mboten? Bathara Kala. Tilaran saking Mbah Mara niku. Oh, napa J? J, Ingkang wonten pundi? ingkang kula seneng niku lho. Oh, malah kula malah kok nganu J. Wow, sampeyan niku jan wis tak kandhani. Lah nika malah jare pun arep didol. Oh nggih. Khusus Bathara Kalane kula tumbase mungkin. Mungkin jenengan tembung dhewe. Moh ora wani. San wayang esik ketika ning Bathara Kalane seneng. Saya kula babon mawon. Sika tak brembike nggih. Sing penting pun wonten izin ing jenengan. J monggo. Nggih. Brembik. Kula pancen nomor 1 kula niku gamelan niku senenge mboten umum. Terus wayang kula senenge mboten umum. Inden, wonten
Pelawak. Pelawak moh ke ciblek. Yang ora tau tercantum. Wis tercantum. Sampai niku nek bagian mobil nggih sampean tetep penting Mbak Ciblek. Napa nggih? Iya, sepentil sih. Men lah ngono. Yuk. Natian waton sareng Mandek sih. Ya. Dikreasi caping gununge dados. Yuk. Or. di zaman perjuangan jarak kelingan anak lang bikin tak openg ning saiki ana
Sembah nuwun Mayu. Nggih. Nggih. Matur nuwun Mbak Nurhana. Caping gununge sing nembang sae terus dicampur-campur warna-warna niku jan pinter banget nggih penayagane jenengan. Nggih, niku naminipun aran pasir. Aran pasir, Semen pasir. semen. Aran sermen Ah, nggih. nggih. Campur aduk niku main Nggih. banget nggih. Mung kare 10 menit iki rong lagu iki. Oh nggih mboten napa-napa arep limang lagu. Blek-bleke biasane kuning Jakarta ngerwayangan lubare jam pira ya? Lu bare jam 5. Ora sadata etang-etung wektu Nggih. subuhan ngarepe debok ya ora apa-apa. Nggih, pun ora apa-apa sing penting niat. Lagi do kangen karo wayangane Nggih. Bupati Tegal. Nah nggih, bener sip. Nggih. Dibonusi ya kena tekan jam 09.00. Ngruwat kon nda saya edan. Masa diruat terus edan loh. Nggih. Nggih, 2 lagu, lagune napa? Oh. Bunda ki. Ayo Bunda. Bunda. Yuk, yuk. Apa nih? Ya ora apa-apa. Ayo. Iringane tipis. Halus sesuai dengan usia. Ngetik mawon ndak? Mriki ndak munggah mawon ndak? Saya mau. Nom? Sing ngrebab temungkul. Duk duk duk. Duk duk duk. Kentongane kok pecah. Ayo. Kendongan. Dibawani yo nganggo pangkur Banyumasan ya kena tadi kayak apa ya Dik Nardi? Panyuwunan mau ya Dik? Merit apa itu? Apa ya Dik? Oh, Raden Arya. Rading sing apa sih? Sinom Banyumasan. Oh, Sinom. Sinom Banyumasan ditibakake bajing luncat. Iya. Sik. Sampai kisut. Ser. Bajing luncat. Ya ngedek lah. Orang jagung potong kok. Pokoknya ngersinden nembangin jagung potong 5.000. Angger Iya. ciblek ora usah jagung wis kaya wong jagung ya Blek. Men lah ora apa-apa. Sing penting liayu. Oh, mbiyen ciblek lagi lahir sing gua garbane Oh. mbok jebrol langsung blayu. Nggih, kula be bingung. Pas mbabaraken kula biyunge memang pasar. Jadinya nguli babaran karo mlaku. Oh, pertama tuh ndase terus mancing maning. Mancing maning, mlebu maning, nyong metu maning ora sida mlebu maning betanang jero. Jero pepek ana pelati ana usus. Komplit. Nggo Pak Sugeng wetangipun dipun joki malih. Pak Sugeng. Mangga Bunda. Iya. Yo. Yuk. Tetes. Tarik. Senenge wong keturutan. Ya kapan-kapan Mas Darno diaturi bidal, Mas. Darno Banyumasan. Nek mung calung mawon mriki wonten ahline. Niku sing bonang kali sing kendang niku, calung. Kali sing ngiter. Niku nggih ngempos gong. Langsung sek. Pengen apa nyanding. Beras larang ora kurang. Awak waras sugih duwe. Ayo Nur. Wis Ngerti. ajari Nur, kowe maju Nur. Nur Ngerti. Handayani. Pun ajar to jenengan? Pun. Oh dereng iki ndampingi mawon. Sementing go ayu-ayu Iya. nyawang ciblak kaya ya Allah dhewe. Kula malah lagi ngomong kok nang batin. Imen. Lah tembe Bunda nembang beras larang apa ngerti sinden beras larang. Wong Apa? tau tuku beras be orang dina-dina nang Tratagan mangane.
Lah sing ngomah piye? Ngomah ya imbrek. Nggih tetep anu nggih. Nun. Tetep Nggih. Tetap nempur. ninggal nempurna. Ayo. Ora kaya sing dingin klambi siji kulu-kulu Oke donge tibane kulu-kulu ya. Nah. Yung ya. ora kudu Tapi ya ora kudu. Kulu-kulu ya di laundry. Laundry kepri. Rai si ciblek di laundry. Lah timbang kulu-kulu jorobe di laundry bebang ngombai. Oke, ana sing SMS Black. Oh iya, gimana Mas? Nyuwun pangapunten Pak Dalang. Iya. Nyuwun pangapunten sanget nika Mbak Ciblek menapa rainipun ngangge topeng. Jajal tulisannya kayak gue temenan apa ora lah. Pelecehan banget boten. Sanjang mawon nih kan boten ngangge topeng, nganggo perlak kayak gue. Dibalas oleh SMS. Mangko apa jare? Perlak. perlak ki lemekan bayi Perlak sih napa? Perlak ya kayak sarapan bayi orang ngerti ya Pak. plastik lemekan Lah bayi pempes ya kena. Lah. Jar Oke. kuku SMS warna-warna temen. Kulit bajing ngoten nggih. Ya kasap. Kapalen maning. Terus dasar arang dikumbah Mulane di laundry. kudu temung trimang linting Tadi ngirit. urip kiye kaya cakra manggiling ya. Yuk, Pon, Pun. lanjut. Ayo Nur, wis siap Nur? Sampun. Bajing loncat. Yuk. Cing, yuk, joget Bunda. Bunda joget. Oh, ayo Bunda joget. Bajing loncat ka astana ya abdi lepat narosan teu tianggalna
bajing loncat Ayo, Gun. bajing loncat ke astana abdi lebat narosan jadi angkana abdi lebat narosan jadi angkana Bajing loncat bajing loncat ke astana bajing loncat ke astana bajing loncat ke astana abdi lebat narosan jadi angkana abdi lebat narosan jadi angkana Ayai Gute saka salira berluas pisan Kutu saka salira berluas pisan Hawatos anu kesel ngantos api ibu kanu pasini api tak ini kanu pasini bajing loncat balik deui bajing loncat Yeay. Nur kasih Nur. Nggih. Iki ana wong nyuwun tatu tresna iki. Sinten, Mbah? Ana sing nyuwun tatu tresna pokoke. Oh, nggih. Lagune Pak Entus sing jarang mlebu. Aduh. Mbak Nur, Kepiye? Nang apa kon Black? tulungi lah, Bah. Pimen sih? Nyawane nyong isi apa ora? Kuwi ngarep dengangke. Kayak arep copot. Ya ampun, bot-bote ngaramplop. Iki Mas Bambang Asmoyo, anak Mas Bambang Asmoro, adike Pak Purbo iki miyos. Segang Nggih. benjing. Nyuwun dipun damelaken lakon Wahyu Trinur Manggolo. Trinur Manggolo. Cahe nang ndi mau? Trinur Oh, Manggolo. alasan. Berarti Oh iya. Nure telu niku nggih. Kok tak gawe tenan lho Mas Bambang. Jenengan ditagih niku, Pak. Lagi pripun? Terusne Abah ki arep golek jodoh aku kok urung sida. Tak tawani Nurhana ora gelem. Lah kula. Pek dhewe no. Lah tawani kula. Lu padakna ora gelem karo kawan, percuma lah sing gelem. Kon paling-palingnya ana sing gelem ya paling kae nang Ragunan. Ketek. Jejer uduk lah ketek. Apa? Menghina temen lu kan karo ketek. Lah kok enten nggih sing jaga teng Ragunan? Satpam. Satpam, iya. Ora jejere. Oh, serekruriti. Sekruriti. Jejere mali. Uduk Sinten? sing bangkulone mani. Oh. Ka sing arek esuk-esuk jam 09.00. Kayak gue. Gue sibuk-sibuke wong Ragunan ya gue wong edan maksudnya. Ayo. Patut tresno. Ayo Gum karo kowe Gum. Ayo. Kowe ngadeg kok Gum. Iki aransemennya sing damel nggih Agung. Ayo ngadeg Mas Agung.
Kata-katane aku aransemene sing gawe anakku Boyolali. Masih pengging. Masih pengging anakku akeh pirang-pirang ning Banten ana, ning Boyolali ana. Jakarta kene ya enek. Wis pating teratak. Sayangnya sih karo Ciblek, biar Ciblek ya sepi, kan udah anak siji malah lahir lakan dase. Lakan das. Berarti dasnya keri. Keri diplok maning neng kon sih. Mana nyusani wakan das. Oh kayak kucing Candramawa, kembang telon nang anake lanang mesti dipangan dewek. Nggih. Mana nganti sabrene ya urung. Wis ngono lah, arepe lah. Sarane kucing. Kon jare angkat ke sing karo sing lanang ki winginane ngomong jare kon kas anu ya regelan kas keluron ya. Nggih. Kas miskram. Nggih. Jare metenge nang geger sih ya bener lah suka meneh kaya aja lahir kaya melas kok dadi sundel bolong. Monggo, Tatu Tresno. Yuk. Yuk. Kangen sliramu mung iso nyawang gambarmu Kasihku sewu dalan sewu cara tak tempuh mung dadi tatu Tresno Kono no gantian ya. Tresno dudu mung lamunan sayangku Tresno anugrah ilahi Rada lali suci tak tresnane jebul ngapain mikir raimu ngapain mikir raimu sinyaran yo pengen bubar wae jan ngene aja kemaki ki lho. Ora mangkat wirang tenang dino rek ditoke ya lali. Tung-tung-lik. Ayo Nur. Nedenge kangen sliramu cintaku iso Makan mangan nyawang kabarmu kasihku sewu dalan sewu cara Awas. tak tempuh mung dadi tatu Tresno Ngapain mikir raimu kok nyawangin nyong? lah kepen kan ora dadi karo awakmu to Lah ya dong aja nyawangin nyong, apa sih duet karo nyong kok mikir
Ngapain mikir raimu iku. Oh iya. Ora apa-apa. Mboten apa-apa. Kowe iki biyen kowe sing nulis syair kowe iki biyen tau jatuh cinta. Oh, terus, Pak? Terus ditampik. Oh. Dadi lagu iki. Lah niku malah sae nggih. Ditampik malah jadi lagu. Ning angger maning-maning angger nembang ya aja mikir raimu aja manyung nyawange. Ora mikir be ora apa-apa kok. Apanya njaluk dipikir. Turane mikir-mikir kirik ngapa? Iki mun lerem. Nggih. Kembali ke kandang ya, lereng. Kadang seluruh Tudung bantah rati